Bacutake carito Darmo Gandul Prabu Brawijaya rikala mlebu agama Islam takon marang Sabdo Palon lan Noyo Genggong. Sakwuse Prabu Brawijaya ngandika marang Sabdo Palon nakoni ngajak dheweke mlebu agama Islam. Sabdo Palon atule sendu. Kula niki Ratu Danyang sing rumeksa tanah Jawa. Sinten ingkang jumeneng nata dados momongan kula? Wiwit saking leluhur paduka rumiyin Sang Wiku Manumanasa, Sekutrem lan Bambang Sakri. Run tumurun ngantos dumugi sapriki. Kula momong pikukuh lajer Jawi. Kula menawi tilem ngantos 200 taun. Sadangunipun kula tilem tantu wonten peperangan sederek mengsah sami sederek. Ingkang nakal sami nedo jalma, sami nedo bangsanipun piyambak. Dumugi sepriki umur kula sampun 2000 langkung 3 taun. Momong lajer Jawi mboten wonten ingkang ewah agamanipun. Netepi wiwit sepisan ngestokaken agami Buddha. Sawek paduka ingkang karsa nilar pikuku luhur Jawi. Jawi tegese ngerti. Teka narimah nama Jawan. Remen manut nunut nunut pamrihipun damel kapiran muksa paduka benjing. Sabdane wiku tama sinauran geter patel. Sang Prabu Brawijaya sinemonan dening Jawata. Enggone karso mlebet agama Rasul ya iku rupan kahanan ing dunya ditambahi warna telu. Siji, aran suket Jawan. Loro, pari rondo nunut lan telu pari mriyi. Sang Prabu andangu maneh. Kepriye Kang? Padha dadi kekencenganmu? Apa gelem apa ora ninggal agama Buddha, salin agama Rasul, nyebut Nabi Muhammad Rasulullah panutaning para nabi lan nyebut asmaning Allah kang sejati. Sabdo Palon aturi sendu. Paduka mlebet piyambak. Kula mboten tegel ningali watak siya kados tiang-tiang Arab. Siya-siya punika tegesipun ngukum. Tursiyo dateng rogo. Menawi kula santun agami saestu damel kapiran kamuksan kula. Ing binjing dene ingkang mastani mulya punika rak tiang-tiang Arab sarta tiang Islam sedoyo. Anginipun ngalem badanipun piyambak. Menawi kula mastani boten urus ngalem saenggo tangga, ngalem saening tangga ngapesaken badanipun piyambak. Kula remen agami lami nyebut dewa ingkang linangkung. Jagat punika raganipun dewa ingkang asipat budi lan hawa. Sampun dados wajibipun manungsa punika manut dhateng eling budi karepan. Dados mboten ngapirani menawi nyebut Nabi Muhammad Rasulullah tegese Muhammad niku makaman kubur. Kubure rasa kang salah. Namung mangeran rasa wadak wadake ngendut. Namung tansah nedha eca. Mboten ngengeti bilahinipun ing wingking. Mila nami Muhammad ingkang makaman kuburan sakalir. Ra ilafi tegesipun lapisan. Menawi sampun risak wangsul dateng asalipun malih. Wangsul Prabu Brawijaya lajeng manggen wonten pundi? Adam punika muntel kalian Hyang Brahim. Tegesipun kebrahen nalika gesangipun. Mboten manggih raos ingkang saestu.
nanging tangining raos wujud badan. Dipun wastani mokamadun makaman kuburing rasa. Jasanipun budi dados sipatipun tiyang lan raos. Menawi dipun pundhut ingkang maha kuwasa, sarira paduka sipate tiyang wujud dados punika dadosipun piyambak. Lantaranipun ngaben awon, bapa biyung boten damel, mila dipun wastani anak. Wontenipun wujud piyambak dadosipun saking gaib samar, saking kersane latawal hutswa ingkang liputi wujud, wujudipun piyambak, risak-risakipun piyambak, menawi dipun pundhut dening Kang Maha Kuwasa. Namung kantun rumaos lan pangraos ingkang paduka bekto dateng pundi kemawon, menawi dados demit ingkang Tenggo Siti, mekaten punika ingkang nesta. Namung perlu nenggani daging basin ingkang sampun luluh dados Siti, mekaten wau tetep boten wonten perlu dipun. Ingkang mekaten punika amargi namung saking kirang budi kawruhipun. Kala gesangipun dereng nedha woh wit kaweruh lan woh wit budi, nrimah pejah dados setan. Nedha Siti ngajeng-ajeng tiyang ngirim sajen tuwin slametanipun. Ing tembe tilar mukjizat rahmat nyukani kiamat dateng anak putunipun ingkang kantun. Tiyang pejah mboten kebawah pranataning ratu ing lair. Sampun mesti sukmo pisah kalian budi. Menawi tekating pun sae inggih nampeni kamulyan, nanging menawi tekatipun awon nggih nampeni siksonipun. Cobi paduka jawab atur kula punika. Sang Prabu ngantika, mulih marang asali, asal lur bali marang lur. Nggih punika kawruhipun tiyang bingung gesangipun rugi, boten gadah kawruh kaingetan. Dereng nedha woh kawruh lan budi, asal siji mantuk setunggal, punika sanes pejah ingkang utami. Dene pejah ingkang utami punika 1130. Tegesipun 100 punika putus, 3 punika tilas, 10 punika pulih, wujud malih wujudipun risak, nanging ingkang risak namung ingkang asal saking rohilarvi. Uripipun langgeng namung rogo pisah kalian sukmo. Nggih punika syahadat ingkang boten mawi asyhadu, gantos roh itlafi lapisan. Sasi surup mesti saking pundi asalipun wiwit dados jalmi. Surup tegesipun sumurup purwo madya wasanaipun, netepono namani tiyang lumampah, sampun ebah saking pernahipun mlebet mbekta sir cipta lami. Sang Prabu banjur ngantika, ciptoku nempel wong kang luwih. Punika tiyang kesasar, kados dene kemladian tumemplek wit-witan ageng, mboten bawa piyambak, kamuktenipun namung nempil. Punika mboten pejah utami, pejahipun tiyang nista, remenipun namung nempel, nunut-nunut mboten bawa piyambak. Menawi dipun tundung lajeng kelambrangan dados berkaksaan, lajeng nempel dateng sanesipun malih. Asal suwung aku bali menyang suwung, naliko aku durung maujud ya durung ana apa-apa, dadi patiku ya mangkono. Punika pejahipun tiyang kalap nglawong, boten iman ilmi, naliko gesangipun kados kewan, namung nedha ngombe lan tilem. Mekaten punika namung saged lemo sugih daging, dados nomo sampun narimah ngombe uyuh kemawon, ical gesangipun salebetipun pejah. Aku nunggoni makaman kubur yen wis luluh dadi lebu. Nggih punika pejahipun tiyang cubluk dados setan kuburan, nengganing daging wonten kuburan, daging ingkang sampun luluh dados siti, boten mangertos santun rohi lafi enggal. Nggih punika tiyang budho mangertosana nun. Aku arep muksa sak ragaku, yen tiyang agami rasu terang boten saged muksa, boten kuwi ngringkes nguntal rogonipun, lemo kekatan daging. Tiyang pejah muksa punika celaka,
amargi nami pejah, nanging boten tilar jisim, namanipun boten sahadat, boten pejah, boten gesang, boten saged dados roit lafi enggal, namung dados gunungan demit. Aku randui cipto popo, ora ikhtiar nampik milih sakarsane kang moho kuwoso. Paduka nilar sifat, boten ngrumaosi yen tinitah linangkung, nilar wajibing menungso. Menungso dipun wenangaken nampik milih, menawi sampun narima dados lelo, sampun boten perlu pados ilmi kalmulyaning sedo. Ciptaku arep mulih menyang akhirat, munggu swarga sebo kang moho kuwoso. Akhirat, swarga, sampun paduka bekto lo ngalor ngidul. Jagatipun manungso punika sampun mengku alam sahir kabir, nalika tapel adam sampun pepak, hakerot, suwargo, naroko, aras kursi. Paduka badhe tindak dateng akhirat pundi? Mangke menawi kesasar lho. Mongko nggene akhirat punika tegese melarat. Sanggen-gen wonten akhirat. Menawi kenging kula singkiri, sampun ngantos kula mantuk dateng kemlaratan sarto minggah dateng akhirat adil nagari. Menawi lepat jawabipun tamtu dipun hukum, dipun bondo, dipun paksa nyambut damel awratur boten tompo harto. Klebet akhirat nusa srenggi, nusa tegesipun manungso, sreng tegesipun pedamelan ingkang awrat sanget, nggi tegesipun gawe. Dados tegesipun jalmo pinekso nyambut damel dateng ratu nusa srenggi namanipun punika punapa boten cilaka. Tiang gesang wonten ing donya kados mekaten wau. Sekeluargane mung nada beras, sapidi, tanpa ulam, sambel, jangan punika akhirat ingkang katingal tata lair. Menawi akhiratipun tiang pejah malah langkung saking punika. Paduka sampun ngantos kundur dateng akhirat, sampun ngantos minggah dateng swarga, mindha kesasar. Kata raja kaya ingkang wonten ing ngriku, sedaya sami trima tilem kemul siti. Gesangipun nyambut damel kanthi paksan, boten salah dipun pragat. Paduka sampun ngantos sowan Gusti Allah. Amargi Gusti Allah punika boten kanta, boten warna, wujudipun namung asma, nglimputi wonten ing donya tuwining akhirat. Paduka dereng tepang. Tepangipun namun tepang kados cahyanipun lintang lan rembulan. Kepanggih cahya murup dados setunggal, boten pisah, boten kumpul. Tebihipun boten mawi wangenan, celak boten panggian. Kula boten kewawi celak, punapa malih paduka. Kanjeng Nabi Musa toh boten kewawi mandeng dateng Gusti Allah. Milo Allah niku boten ketinggal, namung zatipun ingkang liputi sedaya wujud. Paduka wiji rohani, sanes bangsanipun malaikat, menungso rogonipun asal saka mufah. Sowan yang latawal jujwa, menawa panggenanipun sampun sepuh. Nyuwun ingkang enggal, dados boten wong salwangso panggenanipun sampun sepuh. Nyuwun ingkang enggal, dados boten wong salwangsul ingkang dipun wastani pejah gesang. Ingkang gesang napasipun taksih lumampah, tegesipun urip. Ingkang tetep langgeng, boten ewah, boten gingsir. Ingkang pejah namung rogonipun, boten ngraosaken kenikmatan. Pramila tumrap tiyang agami Buddha, menawi rogonipun sampun sepuh, sukmanipun medal nyuwun gantos ingkang sae, nglangkungi ingkang sampun sepuh. Nutfah sampun ngantos ebah saking jagatipun. Jagatipun menungso punika langgeng, boten wah gingsir. Ingkang wah punika makomipun raos, raga wadak ingkang asal rohit lafi. Prabu Brawijaya mboten nanem, mboten sepuh, nanging langgen manggen wonten sak tengahing jagatipun. Lumampah mboten ebah saking panggenanipun, wonten sak lebeting gua sir cipto kangening. Gawanen gegawanmu, gegawa nedoraga,
tulis ical etangan gunggunge kumpul plesatipun witoho ningali jantung ketekiwo surut mergo sire cipto jujukipun ingkang cetha cetik cetak punika pungkasaning kawruh kawruhipun tiang Buddha lebetipun roh saking cetak merginipun kendel malih wonten cetik medal wonten kalamwati kentir sangoro rahmat lajeng lumebet ing guwa Indra kilaning estri tibaning nikmat ing dasaring bumi rahmat wonten ing ngriku ki budi jasa kedaton baitullah ingkang mulya dadosipun saking sabdo kun dados wonten tengahing jagat swargane tiyang sepuh estri mila jalma keblating wonten tengahing jagat jagating tiyang punika guwa sri cipta naminipun dipun beto dhateng pundi-pundi boten ewah umuripun sampun dipun pestekaken boten saged wagingsir sampun dipun serat wonten Lauhil Mahfud bejo cilakaning gumantung wontening budi nalar lan kawruhipun ingkang ical utawi kirang ikhtiaripun nggih badhe ical utawi kirang bejonipun wiwitanipun kiblat sekawan nggih punika wetan kilen kidul lan ler tegesipun wetan wiwitan menungso maujud tegese kulon bapa kelonan tegesipun kidul estri didudul wetenge ing tengah tegesing lor laire jabang bayi tanggal sepisan kapurnaman sentek sepisan tenunan sampun nigasi tegesipun pur jumbuh no ono wujud mo madep dateng wujud jumbuh punika tegesipun pepak sarwa wonten mengku alam sahir kabir tanggalipun menungso lairipun saking tiang sepuhipun estri sareng tanggalipun kalian sederepun kakang mbarep adirakil kakang mbarep punika kawah adi punika hari-hari sadherek ingkang sareng tanggal gaibipun rumeksa gesangipun elingipun panjamaning surya lenggah rupa cahya kontening eling sedayanipun siang dalu sampun sumelang dateng sedaya rerupen ingkang enget sedayanipun surup lan tanggalipun sampun samar kala rumiyin sakpunika lan binjing punika kawruhipun tiang Jawi ingkang agami Buddha raga punika dipun ibarataken baita dene suksmanipun inggih punika tiang ingkang wonten ing baita wau ingkang nedahaken pandhamipun menawi baitanipun lumampah mongko salah pandhanipun tamtu mangge cilaka baita pecah tiangipun rebah pramila kedah ingkang mapan mumpung baitanipun tasik lumampah menawi mboten mapan gesangipun pejah malih sageta mapan netepi kamanungsanipun menawa baitanipun bibrah ingkang pisah kalian tiangipun tegesipun sukma ugi pisah kalian budi punika naminipun syahadat pisahipun kawula kalian Gusti sah tegesipun pisah dat punika dating Gusti menawi sampun pisah raga sukma budinipun lajeng santun baitullah napas tali muji dateng Gusti menawi pisaho injih punika raga sukma lan budi mertitis ingkang boten-boten yen tunggal kabesaran tanggalipun boten surup saklaminipun punika kedah ingkang waspada ngengetono dateng asaling kawula kawula ugi wajib utawi wenang matur dateng Gusti nyuwun baitullah ingkang enggal ngungkulana ingkang lami raganipun menungso punika naminipun baitullah ingkang prau gaweyaning Allah dadosipun saking sabdo kun menawi baitanipun tiang Jawi saged mapan santun baitullah malih ingkang sae baitanipun tiang Islam gesangipun kantun pangroso praunipun sampun remuk menawi sukma punika pejah ing alam dunya suwung boten wonten tiang
menawi tiang punika terus gesang ing dunya kebak menungso. Lampahipun saking nem urut sepuh ngantos roh lapisan senajan sukmanipun tiang, nanging menawi tekatipun nasar pejahipun manjalma dados kuwuk. Senajan sukmanipun kewan, nanging saged manjalma dados tiang, kajengipun adiling kawasa tiang punika pinasti ngunduh woing pegawiane piyambak-piyambak. Nalika panjenengane Bathara Wisnu jumeneng nata wonten ing medhang kasapta, Sato wono tuwin lembut dipun cipto dados manungso, dados wadyo bolonipun sang noto. Naliko yang paduka Prabu Polosoro, yoso kedaton wontening Gajahoyo. Sato wono tuwin lembut ingkang dipun cipto dados tiang. Pramilo gondonipun tiang setunggal-setunggalipun bedo-bedo. Gondonipun kados dini naliko taksih dados sato kewan. Serat tapak yang ingkang dipun wastani sastra jendro yuningrat, dados saking sabdo kun ingkang dipun wastani jitok, tegesipun namung pujito. Dewa ingkang damel cahyo murup nyerambai badan, tegesipun incengan aneng cengelmu. Jiling punika puji iling marang Gusti. Punuk tegesipun panakno. Timbangan tegesipun salang, pundak punika panduk. Urip wonten ing alam dunya pados kawruh kalian woh kuldi. Menawi angsal woh kuldi kathah, untungipun sugih daging. Yen angsal woh kawruh kathah, kenging kangge sangu gesang, gesang langgeng ingkang boten saged pecah. Tepak tegesipun tepo topo nira, walikat walike gesang. Ula-ula ulatono lalaran geger musing gligir. Sungsum tegesipun sungsungen, lambung waktu dewa nyambung umur. Alamipun jalmo sambungan, lali eling urip mati. Lempeng kiwa tengen tegesipun tekad musing lempeng lahir batin. Purwo bener lawan luput, becik lawan olo. Moto tegesipun tingalono batin siji, sing bener keblatiro, keblat lor bener siji. Tengen tegesipun tengenen ingkang terang, wontening dunya mung sak darmi ngangge raga, mboten damel mboten tumbas. Kiwa tegesipun raga iki isi hawa kekajengan, mboten wenang ngerkai pejah. Mekaten punika ngeling serat, menawi paduka mai ben sinten ingkang damel raga, sinten ingkang paring nama. Ingkang namung inggih punika Latawal Hutswa. Menawi paduka maiben, paduka tetep kapir, kapiran sedo paduka mboten pitados dateng seratipun Gusti, sarto murtad dateng leluhur Jawi sedoyo. Nempel tosan kajeng selo dados demit tenggo siti. Menawi paduka mboten saged maos sastra ingkang wonten ing badanipun manungsa, sak sedha paduka manjalma dhateng kuwuk. Dene menawi saged maos sastra ingkang wonten ing raga wau, saking tiyang inggih dados tiyang kasebut ing serat Anbiya. Kanjeng Nabi Musa kala rumiyin tiyang ingkang pejah wonten ing kubur, lajeng tangi malih. Gesangipun gantos roh lapis enggal, gantos makom enggal. Menawi paduka ngrasuk agami Islam, tiang Jawi tamtu lajeng Islam sedoyo. Menawi kulo wadak alus, kulo sampun kulo cakup lan kulo carup, sampun jumbo dados setunggal nggih nglebet inggih Jawi. Dados kantun sasedya kulo kemawon, ngadam utawi wujud saged sami saknalika. Menawi kula kepingin badhe wujud, nggih punika wujud kula sedya ngadam. Inggih saged ical sami saknalika. Yen sedya maujud saged katingal saknalika. Raga kawula punika sipating dewa. Badan kawula sakujur gadah nama piyambak-piyambak. Cobi paduka dumuk. Pundi wujudipun sabda palon? Sampun kalingan pajar. Saking pajaripun ngantos sampun boten ketingal wujudipun sabda palon. Kantun asma nglimputi badan, mboten nem mboten sepuh.
boten pejah boten gesang. Gesangipun ngliputi sak lebeting pejahipun. Dene pejahipun ngliputi sak lebeting gesangipun langgeng sak lamenipun. Ana ing ngendi pangeran kang sejati? Boten tepi boten celak. Paduka wayangipun wujud sipating sukma. Dipun anggap sarira tunggal, budi hawa badan. Tiga-tiga punika tumindakipun boten pisah. Nanging nggih boten kumpul. Paduka punika sampun ratu linuhung tamtu boten badhe kekilapan dhateng atur kawula punika. Apa kowe ra manut agama? Manut agami lami, dhateng agami enggal boten manut. Keng menapa paduka gantos agami teka boten nuntun kula? Paduka punapa kekilapan dhateng nami kula sabdo palon? Sabdo tegesipun pamuwus, palon tegesipun kukuh kandang. Noyo tegesipun ulat, genggong langgeng boten ewah. Dados wicanten kula punika kenging kangge bekekah ulat pasemoning tanah Jawi langgeng saklaminipun. Kepriye iki? Aku wis kebajut mlebu agama Islam, wis disekseni sahid. Aku ra kena bali agama Buddha meneh. Aku wirang yen digeguyu bumi langit. Nggih sampun. Lakar paduka lampahi piyambak, kula mboten tumut-tumut. Sunan Kalijaga banjur matur marang Sang Prabu, kang surasane ora perlu manggalih kang akeh-akeh. Amarga agama Islamku mulya banget, sarta matur yen arep nyipta banyu kang ana ing beji. Perlu kanggo tandha yekti kepriye mungguh ing gandane. Yen banyu dicipta bisa nggondo wangi ku tandha yen Sang Prabu wis matep marang agama Rasul. Nanging yen gandane ora wangi, iku nandhakake sin Sang Prabu isih penggalih Buddha. Sunan Kalijaga banjur nyipta padha sanalika banyu sendang banjur dadi wangi gandane. Ing kono Sunan Kalijaga matur marang Sang Prabu, kaya kang wis katondo yen Sang Prabu nyata wis mantep marang agama Rasul amarga banyu sendang gandane wangi. Aturi sabdo palon marang Sang Prabu. Punika kesekten punapa? Kesektene nguyuh kula wingi sonten dipun pameraken dhateng kula. Menawi kula timbang ana nama kapilari mengsah uyuh kula piyambak. Ingkang kula rebat punika paduka sampun kelajeng kelorop. Karso dados jawan irip-iriban, remen manut nunut-nunut tanpa guna klomong. Kula wirang dateng bumi langit, wirang momong tiang cabluk. Kula badhe pados momongan ingkang mripat setunggal, boten remeng momong paduka. Menawi kula sumedya ngedalaken kaprawiran, toya kula entut sepisan kemawon sampun dados wangi. Menawi paduka boten pitados kang kasebut ing pekakat Jawi, nama Manik Maya punika kula ingkang yasa. Injih punika kawah wedang sak inggiling redi redi Mameru punika sedaya kula. Adi guru namung ideni kemawon. Ing wekdal semanten tanah Jawi sitinipun gonjang ganjing. Saking agenging latu ingkang wonten ing andhap siti redi redi sami kula entuti. Puncakipun lajengan jemblong. Latunipun kathah ingkang medal mila tanah Jawi lajeng boten goyang. Mila redi-redi ingkang inggil puncakipun sami medal latunipun sarta lajeng wonten kawahipun. Isi wedang lan toyotowo punika nggih kula ingkang damel. Sedaya wawatas kersanipun latawalutswa ingkang damel bumi lan langit. Punapa cacatipun agami Buddha? Tiyang saged matur piyambak dhateng ingkang Maha Kuwasa. Paduka yekstos, menawi sampun santun agami Islam nilar agami Buddha. Turun paduka tamtu apes, Jawi kantun jawan. Jawinipun ical, remen nunut bangsa sanes. Benjing tamtu dipun perintah dening tiang Jawi ingkang mangerti. Cobi paduka yektosi, benjing, sasi murup boten tanggal, wiji bungker boten tukul, dipun tampik dening dewa.
tinanemo tukul mriyi namung kangge tedha peksi. Mriyi punika pantun kados ketos. Mergi paduka ingkang lepat remen nembah sela. Paduka yektosi benjing tanah Jawa ewah wonipun. Wewah bentel awis Jawa. Sudo asilipun Siti. Kathah tiyang remen Ndara. Kendel tindak nista tuwin remen Supata. Jawah salah mongso. Damel bingungipun kanca tani. Wiwit dinten punika Jawahipun sampun sudo. Amargi kukumunipun menungso anggenipun sami gantos agami. Benjing yen sampun mertobat sami enget dateng agami Buddha malih lan sami purun nedhawuh kaweruh. Dewa lajeng paring pangapura saged wangsul kados jaman Buddha Jawahipun. Sang Prabu mirengaturi sabdo palon. Ing batos rumaos kaduwung banget dene ngrasuk agama Islam nilar agama Buddha. Nganti suwe ora ngandika wasana banjur ngandika. Amreh telakaken yen enggone mlebet agama Islam iku amarga kepincut aturi putri Cempo kang ngaturake yen wong agama Islam iku jarene besok yen mati entuk swarga kang ngungkuli swargane wong kafir. Sabdo palon matur hangaturake lebian. Yen wiwit jaman kuno mulo yen wong lanang manut wong wadon mesti nemu sengsara. Amarga wong wadon iku utamane kanggo wadah ora wenang miwiti karep. Sabdo palon akeh-akeh nggone nutuh marang Sang Prabu. Sang Prabu ngandika, "Kok tutuwa ya tanpa gawe? Amarga barang wis kebacut. Saiki mung kowe kang tak tari kepriye kang dadi kekencenang tikatmu. Yen aku mununggonku mlebu agama Islam wis disekseni dening si Said, wis ora bisa bali menyang Buddha maneh." Sabdo palon matur yen arep misah bareng didangu lungone menyang endi ature ora lunga nanging ora manggon ing kono mung netepi jenenging Semar nglimputi saliring wujud anglela kalingan padhang. Sang Prabu diaturi nyektosi ing besok yen ana wong Jawa ajeneng tuwa agegaman kaweruh ya iku sing dimong sabdo palon. Wong Jawan arep diwulang weruwa marang bener luput. Sang Prabu kersane arep ngrangkul sabdo palonanaya genggong nanging wong loro mau banjur musno. Sang Prabu ngungun sarta nenggak waspa. Wusana banjur ngandika marang Sunan Kalijaga. Ing besok negara Blambangan salinono jeneng negara Banyuwangi dadiyo tenger sabdo palon enggone bali marang tanah Jawa anggowo momongane dene sak mengku sabdo palon isih nglimput ameng tanah sebrang. Sunan Kalijaga banjur didawuhi nengri Banyu Sendang yen gondone mari wangi besok wong Jawa padha ninggal agama Islam ganti agama kaweruh. Banjur kepiye bacute cerita iki? Salam Jimatres, salam satu misteri.